konco-konco. Ini kita bersama teman-teman PWKS. Wow, dong lupuk kafe nih gini. Wow, komplit. Penggemar wayang Kiseno dan Kisigit. Dari Surabaya, dari Jogja, Nganjuk, Blitar, sing saking akhirat ora ono gini. Aman-aman. Jolang. Saya kenalkan satu-satu saking pundi, Mas? Saking Jatirogo Tuban. Nggih, Jatirogo Tuban. Paring asma Nur Hidro dan kalau alias Mas Syekh. Syekh Jangkung. Nah, Syekh Jangkung Mas Nur Hidro ora nganu. Komplit iki. Niki penggerak cakrane Rat Lawas. Mas Syekh Jangkung Mas Nur Hidro ora nganu nggih. Kan kudu lebih dari anu. Dari mana, Mas? Dari Bojonegoro. Bojonegarone pundi? Malu. Malu, paring asma Mas Bastoni. Mas Bastoni. Iya. Sangar iki jenenge. Niku pun mboten asing mulih niku. Kanca-kanca Mbah Kakung, niku PWKS angkatan pertama, angkatan lawas ini Mbah Kakung penggerake. Live streaming pertama PWKS Mbah Kakung niki. Oh, Nih, Cak Nom Lancar nganjuk. Wayang Mania Community. Sang pundi, Mas? Kula saya nganjuk, Pak. Saking Nganjuk, paring asma Erik Rianto, Anto celan. Mas Anto kan. Pundi kan niku? Nganjuk celak alun-alun. Wah. Alun-alun Nganjuk sing terkenal. Ini kita dari Surabaya. Surabaya. Adminnya PWKS Jatim. Adminnya PWKS Jatim. Paring asma Didi Wukir. Didi Wukir. Oke. Ini yang Sini. Ya, niku sing PWKS Jabodetabek. Saya Dejabu Agung dari Desa Sadang Jatirogo. Oke. Oke. Lho, Mbak ini ndi kok kalih? Ini, Mbak. Oh, sini. Lah kok ojo. Lah kok ora bojone kok. Niki diupload kok ben kita kaya. Paring asma namanya Vivi. Pundi, Mbak, telepon? Saking Tuban, Tubanipun pundi? Jatirogo. Jatirogo. Wah, PWKS Jatirogo. Mas Nanda Jatirogo ya? Besawa, Pak. Oh, Bisawa kono Bisawa. Prapto Sadang. Oh, Sadang Jatirogo. Juni, Sadang Jatirogo. Oh, padha karo sing digawe. Makasih. Niki kebersamaan kita nek biasane kanca-kanca PWKS WMC mulai niki nonton wayang nganti ngebyar terus rutine mesti foto-foto bareng karo dalange. Luar biasa. Matur nuwun nggih kanca-kanca. Nggih, sembah nuwun. Salam budaya, Buyub Rukun selawase. Nggih. Ngurungkepi budaya. Nggih. Kalih Bu sinten malih? Budi. Nggih. Matur nuwun.